Supeketing kekadangan rumah keting bebesanan antawisipun kulawarga bapa karmin sekalian kalian kulawarga bapa sanata sekalian mugi saged dados kadang sinarawati kadang pisan selami-lami nyupeketaken miwah ngempalaken balung apisah ngrerapet ing arenggang tumuli kadang pisan lenggah sasono piniji palengganipun kadang pisan ngiras pantos jurung donga pamuji dumateng penganten sekalian wondene salajengipun para kanca-kanca karang taruna dukuh suka kepareng badhe ngaturaken salam dumateng penganten sekalian ngiras pantes ngaturaken tondo lepas bujang dumateng penganten sekalian ingkang dipun pimpin ketua karang taruna Mas Bagus parade bebarisanipun para kanca-kanca karang taruna kula sumanggaaken caos ngaturaken salam dumateng pengantin sekalian niki umiring lagu muda mudi semonggo. Thank you.
Karang Taruna Dukuh Suko Sambun keparang aturakan salam dumateng pengantin sekalian kanthi ucapan selamat bahagia, semoga berbahagia dalam menempuh hidup baru. Mekaten saking para kanca-kanca Karang Taruna anggenipun ngaturaken salam dumateng pengantin sekalian. Wondene sajengipun inggih keparang badhe kinayatan tata cara adat ingkang lumampah wonten Dukuh Suko sungkem bekti ingkang keparang badhe kapratitisaken Ibu Juru Rias Nuninggi, ingkang keparang badhe ngelolos pusaka duwung Bapak Sumanto, sumangga dumateng Ibu Juru Rias wekdal katur, mugi keparang meratitisaken lampahing tata cara adat sungkem bekti wonten ngarsanipun Rama Ibu, ingkang keparang lolos duwung Nuninggi Bapak Sumanto, umiring ungeling ketawang suka syukur, sumangga. Suka syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung pinten-pinten kanugrahan barokah hidayah inayah ingkang sampun tinampi dening penganten sarimbit
katampi dening arsa penganten sarimbit sigra nindakaken tata cara adat ingkang lumampah wonten karang padukuhan soko ingkang lumampah menika winastan kerubungan utawi bobot timbang. Bobot timbang tegesipun animbang sepinten bobot ing katresnan penganten kakung dumateng penganten putri. Kosok wangsulipun penganten putri dumateng penganten kakung. Pramila penganten kakung pinangku wonten pangkon tengen penganten putri kapangku wonten pangkon kiwa. Dupi tinimbang sami-sami awratipun dasar sami-sami tresnanipun ing antawisipun Dyahayu Rini Rohmawati kalian Bagus Dwiwijayantoro ingkang sampun keparengan nindakaken akad nikah ijab kobul sinegsen kula warga agung sae saking keluarga Bapa Karmin niwah Bapa Sanata rikalenggan menika sampun kepareng dedhaupan paripurna bebot timbang dumulir sang penganten kya anindakaken tata cara kacar kucur tata cara wis katindakaken tata cara kacar kucur penganten kakung anyandak punang gelaran tilam lampus miwah sinulam suket kolonjono ingkang isi polo wijo, polo kapendem, polo kasimpar, polo gumandul kapsun tak dateng ke pangkonipun penganten putri mertandani bilih samongso penganten sampun omah-omah wongko penganten kakung nyambut damel sedaya kasilipun, sedaya kayanipun kaparingaken dumateng garwa ingkang dahat tinesnan bebasan tumplak blak sok glogok sedaya kaparingaken dumateng garwanipun kinarya nyekap-nyekapaken kabetahan sarta taksih nyuwun tambahing pawitan dumateng Rama miwah ibu nenggih Bapa Karmin sekalian Ibu Agiem nyuwun tambahing pawitan bincang kinarya buwuh miwah imbuh anggenipun ngembat barayat mengku kula warga yasa bali griya sami-sami penganten sarindit anggenipun nering pangesti muhung dumateng pangwasaning Gusti ingkang karya jagat mugi sedaya tansah pinaringan hayu-hayu rahayu niskala nering sambe kala tumulir sang penganten kya hangunjuk onang tirta wening tirta suci tirta rahsa kundha banyu penguripan kinarya pancatan langkung rumiyin penganten sarimbit kya nindakaken tata cara dulangan utawi dahar sekul rendeng menika namung paribasan ketang tresnanipun penganten ingkang sampun sumpah prastya sabaya pati sabaya mukti bungah susah padang peteng bejo cilaka sugih mlarat sareng-sareng linampahan waton raenten dalu anggung sumanding angembat rakyat mengku kula warga yasa bali griya denya angayati seseman miwah tembayatan nenggih Bagus Dwiwijan yantoro miwah dihayurini Rohmawati
Wisnya paripurna dene angayati tata cara dolangan risang penganten sika. Ngunjuk tirta wening tirta suci ingkang winadan wonten cangkir. Cangkir kinaryahan nyancang pikiripun penganten sarimbit. Sasampunipun dedhaupan nambut sinaning akrama ampun ngantos tumulih dhateng priya sanes wondene penganten kakung. Mboten badhe tumulih dhateng wanita sanes muhung ngemongaken garwanipun ingkang sanyata sampun dados gegantilaning manah telenging ati ingkang sampun nyawiji wonten ing sanubari. Tumuli risang penganten giya sumungkem bekti wonten ngarsanipun Rama Ibu. Bapa Sumanto mugi kepareng anglolos pusaka duwung ingkang dipunagem penganten kakung. Bapa Sumanto tumuli ngloles pusaka duwung Kyai Badal Tulak saking penganten kakung sawetawis dening manem Brama sowan ngabyantara wonten ngarsanipun Rama miwah Ibu. Hamanem Brama kepareng bekti sungkem wonten ngarsanipun Sudarma miwah biyung bapa biyungipun Rama ibunipun penganten sarimbit. Sigra bapa Sumanto anglolos ponang pusaka Kyai Badal Tulak linolos saking angganipun penganten kakung kebak ing pengati-ati dhatengenaken ing pangatos-atos denya anglolos pusaka duwung Kyai Badal Tulak. Sigra nganti garwa nyaketi lenggahipun Rama Ibu nenggih bapa biyung bapa Karmin sekalian Ibu Wagiyem sumungkem sujud bekti dhateng ngarsanipun. Sujud bekti dhateng ngarsanipun I'm
kawekum montekun serta rukun akikan kayu yun datan jemur Toto coro serat jengibun saking keparang ibun ingkang mangku gatinun inggi bopo karmin sekalian ibu wagi yembadi ngambali atur ngaturaken pambak yowi lujeng bingeng manah bombonging penggalih mboten saged matur pribadi pari kedah nyuwun senjoto pitulungan bopo Sugimin Kawit Sunarso SP mongko pangarso ing desa Sukosari keparang ambali atur ngaturaken pambagya wilujeng rawuh dene keparang jumenengipun Bapak Sugimin Kawit Sunarso jinajaran hamong rawuh cacah kalih ingkang menika mbok bilih sampun samaptos dayanipun katur dumateng Bapak Sugimin Kawit Sunarso sak cekapipun kula aturaken sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu amyaibal musalim wa ala alihi wasabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pepunden sepuh ingkang tuh kinabekten. Wonten ngarsanipun para satraning nagari manggaling bojo ingkang tansah winantu saking pakurmatan. Langgung-langgung wonten ngasanipun para dwija, para tantomo ingkang lebet negari ingkang tansah winantu saking pakurmatan. Datan kata lumpen dumateng sagung para pinisepuh, para tamu kagung dalasan putri ingkang tansah winantu sagung pakurmatan. Langgung-langkung wabil khusus kunjuk dateng janipun kadang sinore dipisan dalasan sak pandherekipun ingkang tansah winantu sagung ing pakurmatan. Nuwun janipun sagung para tamu para nggih. Saderengipun kula lajengaken matur wonten ngarsa panjenengan. Langgung rumiyin kula kepareng nyuwuni dipalilah kula tetigo marak sowan ngabiyantara madeg wonten ngarsa panjenengan awit ing medal menika kula kepareng matur minangkani saking panjenenganipun ing
kang menggugati nuringgih penyanyipun Bopo Karmin sekalian Ibu Agiem. Kepareng hangaturaken wosing gati gandini setio hajat kawengku ing wanci siang sonten kalenggan niku. Awit saking niku saderengipun monggo sagung para pinsepuh para tamu kakumya putri kulo dalasan penjeningan tangsa ngaturaken raos puji syukur kunjo wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya peparingipun ingkang sampun kalimpahaken dateng kulo dalasan penjeningan arupi kesehatan, kebahagiaan, dalasan kesempatan sehingga wedal menika kulo penjeningan sedaya tasih dipun keparengaken makempal silaturahim hangestreni hajat kawengku saking panjenenganipun Bopo Karmin sekalian Ibu Wagiem kanthi manggih rahayu lujeng niskala. Kelajenganipun panjenenganipun para pinisepuh polenggah atur ingkang kos pindah saking ingkang mengugati kunjuk sagung para tamu sinedahan kakung miwah putri kepareng hangambali ngaturaken wilujeng kerawanipun sagung para tamu para lenggah langkung-langkung kadang sinore dipisan panjenenganipun Bopo Sanoto sekalian Ibu Suliyem miwah sak pandherekipun mugi panjenengan sedaya keparenga lelenggahan kanthi mardu mardi kaning penggalih ugi ngaturaken gunging panuwun menggah kerawan panjenengan awit saking menika mugi ing samangke keparenga andumbukaken anggenipun lelenggahan ngantos paripurnanipun pawiwahan wanci siang sonten kalenggan niku. Selajengipun janipun para pinisepuh polenggah saking panjenenganipun ingkang amugati mbok pilih anggenipun nampi kerawan panjenengan saha nglenggahaken tertentu boten jumbuh kalian andap inggiling papan palenggan panjenengan sedami malah wonten keporo wonten sak tengahing mergigung wonten dalem tetanggi menika mboten ngirangi pamengku kerawan panjenengan sedaya kala wau ngengeti kawontenan pramila sedaya kekirangan saking panjenenganipun Bopo Karmin sekalian Ibu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kelajenganipun janipun para pinisepuh bile katiti mangsa rikalenggan niku nuju dinten Sabtu Pahing Surya kaping 3 Maret warsa 2018 kalenggahan panjenenganipun Bopo Karmin sekalian Ibu Agiem ngaturi kerawan panjenengan estining penggalih panjenengan sedaya kasuwun tambahing berkah pangestu anggenipun netepi reh darmaning asepuh amiwaha putra minahargya siwi ingkang sesilih sang diahayu Roro Rini Rahmawati SPD ingkang sampun kalampahan jinatuh kromo atmojo kakung saking janipun Bopo Sanoto mijil saking katentreman ngentak Desa Sambirjo Kecamatan Jumantono ingkang sesilih Sang Abagus Dwi Jayantoro awit sampun dumugi wahyaning mangsa kala sampun panjenengan wuningani tumapaking prastawa gati
wisudaning pinanganten soho sampun kalampan kalaksananing ijab kabul hanut satataning agami dalasan nagari kirang langkung kolowawincang tabu songo awit saking meniko kerawan penjenengan saestu-estu kasune tambeng berkah pangestu mugi kadihaken dumateng risangat mojo pinanganten sarimbit anggenipun hamiwiti ngebjur madyaning bebrayan agung ngembat watang beban dating brayat saenggo ing samangke dadosaken saha saged bangun kuwarga ingkang sakinah mawaddah warohmah fitini fit dunia wal akhirat. Kelajenganipun penjanipun poro pinisepuh polenggah sawetawis anggen panjenengan lelenggan kersanipun ingkang menggugati penjanipun bopo Karmin sekalian ibu lumantar kadang-kadang kaniman penjenengan sedaya katuran arupi unjukan dalasan pasugatan ingkang sampun katur wonten ngaso panjenengan monggo kanthi andaping manah mugi keparenga angambali kanthi sukorenaning penggalih ewa semanten mobile samudayanipun anggenipun ngaturi pasukatan dateng panjenengan langkung-langkung panjenenganipun kadang sinor dipisan sak panderek tertentu tasih kathah samukawis ingkang boten nuju prana nembe semanten kesagetanipun pramila sedaya kekirangan sepindah malih nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Panjenenganipun para pinisepuh polenggah atur salajengipun anggenipun kagungan hajat panjenenganipun Bapa Karmin sekalian ibu datan katulumen ngaturaken gunging panuwun dumateng poro warga meliginipun wontening RT setunggal kalih RW setunggal wontening padukuan soko desa Sokosari lumeberipun sagung poro tamu ingkang sampun kepareng hangaturaken sumbang sih arupi menopo kemawon soho ego partikel saenggo tumapeng prastawa gati saged lancar-lancak awit saking menika ngaturaken gunging panuwun. Ugi anggenipun kagungan ajat penjanipun Bapa Karmin sekalian tasih nguri-uri budaya Jawi katitik ing medal menika penjanipun Roko Mas Karmin kepareng animbali kadang-kadang seni karapitan jangkep saking kusumo laras estining penggalih mugiyo kenging kagem cagak lenggah sawetawis sagung poro tamu sinedahan kakung miwah putri. Bobilih wonten pangalembananipun kula sumanggaaken, bobilih wonten panyaroipun nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Sagung poro pinisepuh polenggah, mbok menawi namo makaten kirang langkungipun atur pangandikan saking panjenenganipun ingkang menggugati panjenenganipun Bapa Karmin sekalian ibu agiyem lumantar pribadi kula ewas manten anggen kula matur wonten ngaso panjenengan tertentu kata samukawis ingkang boten dadosaken sukorenane penggalih kula ngrumaosi titawasan rantah tebe saking kansampurnan datan andaping pawiyatan rupa ing pengalaman pramila tasih kata sasar susur anggen kula matur wonten rasa panjenengan pramila kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Kangge puput pepunton ing ngatur kula, alhamdulillah irabil alamin. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun matur nuhun.
sami keparang rawuh. Wondene tata cara salajengipun inggih paring pangestu kanthi poto sesarengan dumateng pengantin sekalian. Perangan ingkang kaping sepisan saking perangkat desa Sukosari dalah perangkat desa Sambirjo. Ing antawisipun dumateng Bapak Sugimin Kawit Sunarso SP sekalian kasuwun paring pangestu dumateng pengantin Sarimbit. Bapak Singgih Ngadiyanto sekalian kasuwun paring pangestu dumateng pengantin. Ugi dumateng ingkang winanding pakurmatan Bapak Suhardi mongko kepala desa Sambirjo sekalian. Bapak Suparman mongko sekretaris desa Sambirjo sekalian kasuwun paring pangestu dumateng pengantin Sarimbit. Pondene sajengipun ugi datan kantun dumateng Bapak Sukino pinangka kepala dusun Soko ugi kepareng-pareng pangestu. Ugi mboten kantun Bapak Dr. Andes Suparno sekalian, Bapak Dira Susastro sekalian, Bapak Nardi sekalian, Bapak Totok Supatno sekalian. Menika kulawarga nuninggih perangkat desa Sukosari dalah perangkat desa Sambirjo. Ingkang menika semoga kulaturaken sak cekapipun wekdal dumateng Bapak Ibu perangkat desa Sukosari dalah desa Sambirjo. Wondene sajengipun keluarga pengantin kakung, keluarga Bapak Sanoto, antawisipun Bapak Ranto sekalian, Bapak Parman sekalian, Bapak Teguh Karya sekalian, Bapak Waluyo sekalian, Bapak Suyadi sekalian, Bapak Atmo sekalian, Bapak Sugiyo sekalian, Bapak Mardi sekalian, Bapak Yanto sekalian, Bapak Pur sekalian, Mas Ari sekalian, Dek Lia kalian Dek Putri. Ugi mboten kantun keluarga saking Geneng, Mbah Pardi sekalian, Pak Yatno sekalian, Pak Dodo sekalian, Ibu Parsi sekalian, Bapak Parno, Bapak Parno sekalian, Bapak Giyanto sekalian. Ugi warga agung saking Dukuhan, meninggi Mbah Warto sekalian, Bapak Mulyadi sekalian, Mbak Dana kalian Dek Tata, Dek Sasa kalian Bu Warti, Pak Yatno sekalian, Mas Agung sekalian, Pak Darso sekalian, Mas Marno sekalian, Pak Sukar sekalian, Pak Loso sekalian, Pak Diono sekalian saking Kleco, Bapak Ngadiman sekalian saking Kleco, Pak Sri sekalian saking Kleco, Pak Wardi sekalian Ibu Tini saking Sringin, Pak Kino sekeluarga, Bu Sri Muladi menika saking keluarga pengantin kagung, sumangga ingkang sampun kula sebat asmanipun kala wau tumuli kepareng paring donga pangestu ngiras pantes poto sesarengan kalian pengantin Sarimbit. Wondene saking keluarga pengantin putri antawisipun Bapak Karji sekalian, Bapak Iman sekalian, Bapak Karto sekalian, Bapak Sudar sekalian, Bapak Tri sekalian, Bapak Sarmin sekalian, Bapak Sarno sekalian, Bapak Pardi sekalian, Mbah Kakung, Bapak Saji sekalian, Mas Nanang sekalian, Mas Yatno, Mas Sri, Mas Yadi, Mas Antok, Mas Agus, Bapak Sulimin, Bapak Jumadi, Bapak Hartanto, Mas Sungkono, Mas Saryanto, Mas Pipit, Mas Narto, Mas Agus, tuwin para hamong rawuh sedayanipun. Menika ugi mboten kantun kepala sekolah SMK Negeri Matese Bapak Dr. Andes Rusli Mustopo MPD sekalian, ugi keluarga besar Bapak Ibu Guru SMK Negeri Matese, ugi
keluarga FKIP UNS tahun 2012 ugi kasuwun paring pangestu dumateng pengantin sekalian kanthi foto sesarengan. Sumangga ingkang sampun kula sepat asmanipun kula mau kepareng gilir gumantos paring pangestu dumateng pengantin kanthi srana foto sesarengan kalian pengantin sarimbit. Ingkang menika kula sumanggaaken dumateng keluarga pengantin kagung, sumangga daftaripun kula caosaken saged dipun pundhut wonten meja pambiwara. Sumangga. Ugi keluarga pengantin putri daftaripun ing sami kepareng badhe foto iki saged dipun pundhut wonten meja pambiwara. Kinaryo ngaturi jumenengipun ing sami kepareng badhe foto. Kula aturaken sumangga. Sagung tamu sinedahan ingkang winanting pakurmatan, kinaryo cagak lenggah ngiras pantes ngrahapi pasugatan daharan unjukan ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sedaya, ugi kepareng ngrahapi panglipur saking para kanca-kanca kusuma ungkek riya saking Sukoharjo Makmur. Menika wonten petugasipun ingkang badhe ngaturi jumenengipun para penyanyi tuwin para pesinden. Petugasipun Dik Bancet menika saking Kusuma Ungkek Ria kepareng badhe ngaturi jumenengipun para penyanyi pesinden ingkang badhe caos panglipur wonten ngarsa panjenengan sedaya amrih gayengipun amrih regengipun. Sumangga wilujeng midhangetaken para kanca-kanca Kusuma Ungkek Ria. Monggo kula aturaken. Niko, Mas Bancet, bagus-bagus kok karane Bancet. Matur sembah nuwun. Nggih, dalipun. Nggih, Mas Bancet monggo. Kangge kula menika. Nggih. Ngene ngatek. Ya kanca ning dhisik gembira, alira-lira. Sembah nuwun wilujeng sonten Mbak Heni. Nggih, wilujeng sonten Mas. Yang ditunggu-tunggu. Kadang besan Sutresno. Menika saking pundi Mas? Saking Laladan Ngentak Sambirejo Jumantono. Oh, nggih. Wonten wekdal mirunggan ndherekaken para kadang kaleres kasuwun pangestunipun sarana foto. Nah, awan iki tamune komplit. Komplit. Komplit napa mawon? Di sini itu Bu Guru. Oh nggih. Bu Guru. Sekecakaken ibu-ibu. Kok ngerti? Kok ngerti? Lah ya pirsa aku kok ya ora pirsa. Oh pirsa. Mergo enek tulisane. Lah itu lho. Bu Guru. I tamu khusus ibu guru. Gemene wektu nak ngaturke langen suka tembang lan jumbuh swasana. Tak semanggake lan sikane wis nut. Nggih. Awan iki hawane adem banget ya Mas. Sumuke adem banget lho iki. Sampai ibu-ibu mesti ya kademen lho lho do kipas-kipas ya ta. Ki ta buke. Sumuk ya. Jangan mengal. Biarpun sumuk hawane semoteng ati kita tetap adem ya to Mas, nggih. Iki aku ya alhamdulillah banget banget aku seneng seneng banget aku seneng banget. Mergane apa Mas? Apa? Sampeyan persa ora? Apa? Aku ditenggani
bapak guruku zaman SMA aku biyen. Bapak sinten? Pak Rusli. Oh, Pak Rusli. Wonten mlebet mriko, Mas. Syukur kersa paring gungan nok dono suwanten. Ngono. Oh. Guru agama. Ora guru agama. Guru apa ya biyen kae aku lali. Oh iya. Oh, okay. Mas, kene. Ayo. Pun sewu Pak Rusli monggo. Nggih. Klik niki. Dapurane Heni pun jlebrat semene gedhe. Berarti kok aja menghina aku kok dapurane. Aku ki iso kaya ngene iki ya mergo Pak Rusli biyen rumangsamu. Tanpa Pak Rusli aku ora mungkin iso kaya ngene, Mas. Iso, iso. Lho, lho. Teh kaya banyu pengaron kimplah-kimplah. Lho. Iki kemau kene para-para ibu guru yeah. Yang sini itu Henny Flan Fans Club. Wah, hai cah, hai guys, ya, penak nasi ya. Wiki part melelah gak pirat gitu. Udah parji. Sekecah akan Pak Rusli beserta ibu dan keluarga, gae. Monggo mungkin Mbak Menawi ngerasa akan lagu paring dawuh mawon, gae Pak Ibu, gae. Ngatur nuwun. Jenali mungkin tinggalan nih, ya Pak. Maksudnya tinggalan dongo ngoten lho Pak Agem kula ya Pak nggih. Muga-muga kula enggal waras ngoten nggih Pak nggih. Matur nuwun. Lha jare arep nyuwun bapane Pak Rusli. Aku nyuwun apa? Bowo. Oh, Kang Mas-kang Mas kono wau endi kok bile Pak Rusli nggih kersa. Oh, boleh Pak. Nyuwun gunganipun katuran bowo kersa Pak. Nggih, bowo napa mawon mboten napa-napa monggo. Monggo, mengke kula anu. Kalih Ibu Mbok Menawi. Gua, mengke kula anu bantu nggo. Iya. Pak Rusli kudu doro ya dikeploki. Bocah-bocah iki jane. Murid-murid aku ora ngajar. Maksudnya iki nggih semangat ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Murid kurang ngajar niki. Semangat Pak. Luar biasa. Bapak Ibu yang kehormatan, mugi Mbak Rini sekalian, mugi Bapak Ingah Mugadi, wilujeng panggian kalian kula samnika keluarga SMK Kimatesih. Awit wekdal menika Mbak Rini menika jejeripun dados guru bijo wonten SMK Kimatesih. Lan tepangaken nika Mbak Heni nika murid kula jaman taun pira Mbak? Tahun, pinten kula nggih kesupen nggih. Lah wis pokoke jaman semono ngono wae. Nggih. Nggih. Niki kula kudu ajeng pripun malah kula bingung niki. Nuwun sewu Pak Waluyo. Nggih. Aku arep ngopo kon ngopo malah bingung niki. Mbange bingung Pak, nggo. Kalih kula bobok mawon nggo. Wong. Lah timbangane bingung kok ya. Nggih. Saiki mbayane bobokne podang tak bobokne karanganyar apa-apa. Ah, cie cie. Alah. Muridé padha karo anak lho. Lho kan wis ning Pak Rusli ndhe parikan. Piye Mas? Ongkrak-ongkrak apa, ongkrak wayu pangan sore. Anak-anak apa, anak ayu ya nek. Digedhekke, digedhekke. Enak kowe ana anak ayu pangan dhewe. Monggo Pak, gunganipun tembang. Saben mengi. Cacak, langsung pas. Nyambang kunang. Deh, umi ini loh Mas. Wah, aku terus umum Mbak. Kejar-kejar semua banget lagi aman. Dikipasih Mbak. Monggo-monggolan jenengan iki kok ya. Ngono. Matur mawon aku ki bektiku kok Pak kurang ngopo to Mas karo Pak guruku. Ngampun ten ya Mas nggih. Nyuwun sewu Pak Alu ya. Nyuwun sewu monggo Pak kula ajeng nglawi perkewet to. Yen memajang mung karo janur Pak guru nek kaya ngono. Apa ngaten iki? Apa nek sekolahan gecek ndasmu enten ora ngapusi aku. Aku ya bersyukur nu
tujuannya aku wis metu kok sekolah asal kabilan ngono to Pak. Iya. Batine Pak harus iki murid-murid kok ngene. Luar biasa Mas. Iya, terus Pak. Mesthi guru. Kembang bae weton. Kuna Mbak ini. Semuanya menonjol Mas. Oh iya. Aku bingung mulai. Sampai sekarang pun iya. Menonjol Pak. Betul, betul, betul. Tak sama kau belakang menonjol. Yeah. Kau samping menonjol. Kau kiri meninjil. Loh. Nuhun sewu suwe-suwe Pak Rusli kok ya kentir ya. Wong ana wong tak kok biji kok tekan body. Loh aku malah wis ngendika to. Waduh alah alah. Dia awak no dewe kok ditinggi-tinggi-tinggi. Mulanya aku bisa koyong ini ki mergo Pak Rusli. Kan bisa podo-podo ya. Termasuk bisa menonjol barang. Selamat. Orang yang menonjol orang. Iya go.